Sang Resi Kaneka Putra Begawan Anoman sigra ngempalaken sedulur tunggal Guru Bayu amentuki Raden Werkudara berapat-berapat sigra rinangkul kapang-kapang datan panggih sampun lawi sigra kang bala tumingal terang sampun samya medali Anoman melumpat sampun Bayu tunggal ya lawan rino ing pasamuan Yayi Werkudara. Wah, Kakang Anoman biyen tau ketemu nalikane aku babat lawas. Yo, aku arep takon. Kowe nang kene meguru menyang Resi Kesawa Sidi. Ya, ditepangake iki kok ana pawongan telu melu kumpul. Ya, kowe durung tak kenalake. Satemene sing dadi murite Bathara Bayu ki ora mung kowe kawan pun Kakang Yayi. Ana maneh.
Nanging Kakak Lihting tegese iki ora saangkatan. Dheweke lulus luwih dhisik timbang kowe lan aku. Kene entuk tetepangan siji-sijine. Kae sing wujude buta kuwi jenenge Yaksendra Jajareksa. Kowe iki ngakang mrono. Wah, Kakang Yaksendra Jajareksa. Piye Yayi Werkudara? Aku iki adimu tunggal guru. Aku njaluk seserepan. Ya. Tak serepi ende pancen aku duweni kluwihan Yodi padha-padha. Ya. Iki sing wujude gajah piye? Iki janjane asline iki ya titah menungsa. Ning luwih seneng diarani gajah timbang diarani wong. Lah saiki kok akeh men wong sing diarani elek kok muruang-ruang. Kamangka Gajah Situbanda kuwi kekuatane ora umum. Ya. Bisa tata jalma senajan to kewan. Ning saiki akeh menungso sing senengane tata kewan. Kakang Liman Situbanda. Iya, Yai, kuwi sak tampa. Lah iki sing meh arep modar sapa kowe? Sembarangan. Mangsane apa wong wis tuwa kaya ngene malah tumure meh. Jenengmu sapa? Aku iki Begawan Mainaka alias Dulah. Aku lulus ndhisiki lan aku diparingi umur dawa karo Gusti Allah. Iya. Banjur sak tekamu iki mumpung kowe karo aku kumpulane sak pejagong kene. Tumule nggal andharna apa kang dadi keperluanmu? Aku terjelamprong adikku si Arjuna arep munggah aning Gunung Kutarunggu. Arep sowan aning abyantarane Resi Kesawa Sidi. Nanging krungu tambang rawat-rawat iki wangune Kurawa nyewa jago bayaran arep ngobong pesantren Kutarunggu Kakang Anoman. Kurawa kok kaya ngono iki. Kamangka janjane nek ora ana Kurawa kuwi mulus banglus. Kok tak terke adimu. Ning gandeng iki ana sandungane. Kakang Yaksendra Jajareksa. Wah, apa Anoman. Kakang Liman Situbanda. Wah! Lan Kakang Begawan Mainaka. Wah, napa? Iki ana kabar jare Kurawa arep gawe ribut. Kurawa gawe ribut bangsane apa? Kowe wani? Turah wani aku. Wah. Kowe jajal kaya ngapa kok? Werkudara titenono tandangku kaya ngapa? Aku iki senajan wis tuwa-tuwa kaya ngene ringkih lho aku. Turaku pancen wis kena diabetes aku. Wis ora iso selingkuh aku. Alhamdulillah. Aku dikei kencing manis dadi aku ora royal. Slamet sidenku, slamet kabeh. Zaman ketemu aku umur 17 ras tak tengi kabeh tenanan. Oh, dadi Gusti Allah ki paring penyakit kuwi mesti ana gunane. Lah aku nek ora dindek kaya ngono piye? Wong nyatane aku kena kencing manis isih meteng-teng terus Kena gula kok isih meteng-teng berarti gulane gula ilegal. Aku tak melu-melu piye? Sakarepmu. Sekirane kowe iki mengko buta lan perlu anggone nyandet Kurawa. Kurawane ora gelem munggah sengkuni bayar para brahmacara. Oh iya, ora gelem satriya. Wah, yen pancen kaya mangkono tak ewang-ewangi. Dulur tunggal bayu saiki ora mung 4 lho Kakang Manewaka. Wis 5 ya wis kuat. 5 kuwi Pancasila. Kegebengan 5 perkara. Rukun Islam kuwi ya 5.
driji kowe 5 nek apa jenenge ora ana siji dadi kuthung. Ayo Werkudara. Aku kepengin urut tandang grayangmu Kakang Begawan Maenaka. Engko sing perang pertama kali aku ya. Nek kepengin urut tandang grayangmu. Musuh tak sebul ora kelilipen ya. Aja diarani Maenaka. Yaksendra Jajawreksa. Piye Hanoman? Ayo budal Kakang Situbondo. Budal. Lor kulon wetan. Kalawan kidul kepung wakul bilaya mangap. Aja nganti wani gredak grajak munggah aning ukir kutha Runggu. Sigra kang bala tumingal perang campo samya medari. Yatra pura rupa sedeng Narendra abang kawlakar mangawa ing mangsa aminta lawan anggra sing omah nabda Kuntara Bau wonten dawuh Gusti Bau Kuntara wonten dawuh Gusti Narendra kledhang langit Prabu Paranjana ya aku iki
wangune gunung Kutarunggu pesantren kae malela temen muncar-muncar menarane kaya nuwak langit nggih rambati bebarengan yobong pesantrene yen mengko ana Resi Kesewa Sidi aja taren-taren tugelen gulune pungkasana nyawane nggih sedika ngeswaken dawuh Yaksa Purarupa Sejeng Narendra tanganmu keprok goblok kakek wong tuwa ki aja melu-melu iki arep paperangan sembarangan kowe jenengmu sapa Kuntara Bau bau bacin kowe sapa Begawan Mainaka Begawan Mainaka iya aku iki murid Resi Kesawa Sidi kowe iki wis tuwa kok isih meguru wae wah goblok dasar kafir kures kowe kemangsane sing jenenge wong meguru kuwe wiwit saka ayunan ilalah di nganti tekan apa kuwi kuburan rumangsamu apa kowe ayo maju kaya ngapa waduh aku iki gengsi yen musuh karo kowe gengsine piye iki wong tuwa iso ngantem aku rubuh kuwi dianggep kalah oh ngono yen pancen kaya mangkono ngemping loro genjak pati tekel sabuk milang tok alah kesuwen wong wis tuwa tandang grayange kaya ngono ya lidok ujare wong adaplok yen pancen kowe santrine Resi Kesawa Sidi ayo maju kaya ngapa ora usah maju iki nang kene kowe ora weruh wis apa kowe bisa ngilang wis kulino awan ilang golek pangan mangsane apa wantek meni lho ndi wong hop bonyar bonyar
dhuwur ora apa-apa. Awang-awang digawe saka Nur Muhammad, langit digawe saka Nur Muhammad, banyu digawe saka Nur Muhammad, Tuban digawe saka Toha Muhammad. Iya, mangsane apa? Aku digawe saka Nur Muhammad. Lho. Ora tatu ora apa, sikilmu kurang atos goblok. Dadi pendekar kakan badok ora cerdas. Ngapa ta kowe ngina karo wong tuwa kowe? Hop. Ndi? Nang kene mburimu iki lho. Wes, jan. Mangsamu apa? Iki aku durung gunake tangan lho iki urung. Nembe ngepang-ngepong tok. Jajal kaya ngapa? Wah, aja sembarangan kowe. Waya. Tempeling pisan ora mampir panamu. Dolah dilawan. Ta ta prolong tumbak jebol dadamu kowe Mbah. Mangsamu apa? Push. Cabut. Tanpa ono tumbak kang mawa iso, Mbah. Durung tatu gaman wis nggawa gaman rolongke. Mangsamu apa? Tumbak ya gaweane pangeran, aku yo gaweane pangeran. Yen begawan main naka ejik mempan gaman lowong aku tumedhak aning bumi. Yen nganti aku kenang gaman ejik melicak lowong aku tetapa silem 20.000 taun. Mangsamu apa? Ayo. Mongkon musuh karo bocah-bocah saiki ngamoh pertahanane kaya tempe mempertahankan harga diri dikekekno karo bocah lanang mangsane dadi kolektor kontol mahal. Apa ta kowe mangsane? Idone lebur nah mangsa ini bajingan mrene mangsamu apa? Balik merana.
lari dari tanganku. Wah! Kesel menang kowe. Ngene ya ora direspon deng utawa apa picek matane iki. Kesel men. Ngono kan luwe apik, mangsamu asu nangane. Aja medupeh ngeleh-ngelehke nom-nome ora ngajar. Suwi ngadol bagus sabrangan. Mangsane apa kowe? Aku babak pertama kowe. Kalah napas. Ning isi wudut aku. Mangsane apa? Ayo gantian. Gajah. Terima kasih. Lulus. Thank you. And thank you. Ngono wong adus. Nyata satriya linuwe
yen pancen sira bekdaya aja mundur merambat yo iki apa kang jeneng Anoman iki wedhuk taline mbah keprake kaya pantugel iki Pitecanthropus erectus. Bocor kowe. Tandak mati kowe. Remuk jajawuk anggap apa kowe.
materi. Wah, materi aku rasake gelundungi memet kowe ae. Marang naning arap murid-murid bentarap main karena hikmat memang gak mulia Mana merata ya merata Yeneng utit yang Allah sorengat Kita Allah sorengat Tumih sore pengini nyengat Waduh Ratu Gusti Kondo mating ameh Lekan ngelik mong-mongan Nguguni karo pati Waduh yang uni akhirnya oyang ini Aduh Aku ini moco kitab kok itu mikunah ngapeh Walah Nek orang ditinggal mingat Kok bakal memayani Wah Ya Yang panjen oyang ono Yang panjen oyang ono Yen kaya ngono pancen. Kowe ngarep apa kowe? Aduh. Nyugeng Mbak Dola. Aku iki begawan main naka. Kowe jenengmu sapa? Kula nyorengat. Kowe mlebu mrene bisane arep ngamuk pesantren. Ampun wah. Lungguh. Nggih. Kowe iki agamane apa? Mboten mesti, Mah. Apa mboten mesti piye? Nggih. Kadang ngolong-olong nggih nek ajeng lebaran niku nggih melu Islam. Menendo hadiah sarung, Mah. Aja ngragas sarung ngerti apa ora? Nggih. Sarung kula mawon lebaran wingi kula nggih tesih longgar kok. Nah. Iya. Nggih. Kowe iki ora duwe agama. Agama niku ngribet-ngribeti omah. Nek kula seneng kali wong wedok niku ndak pamit kali waline, ndak ninikah ayuwen mah. Kula kepengin seneng wong wadon langsung doyak langsung anyul ngoten mawon. Kowe kuwi golongane menungsa apa-apa? Siripun nggih elek-elek kula nggih menungsa. Kula niki direktur lho Mas. Direktur apa? Direktur pabrik cawet. Direktur pabrik cawet. Nggih. Niku kula nyawet ngaman niku kula ngeki kunci gendok. Sing saged buka niku lanange. Kok jebulane dibuka dhewe, Mas. Oh iya. Kowe tau duwe bojo? Nate, hae nate unjuk kula setia. Ming kula riyen menika raine mboten kados niki lho. Kula riyen raine kados Naharuddin persis nika. Bisa bubrah kaya ngono. Kula niki lak ngotang mawon kunang penyakit ngelamin mah. Oh, nggih kula niki riyen mboten selekhi saben bolongan kula anjingi. Terus munyuk wonten ing irah kula bubrah kados ngaten menika mah. Oh, ngono. Nggih, ngoten. Ya wis, yen kowe ora duweni agama, kowe mlebu nang agama suci. Kowe mbiyen apa? Kula niki riyen tukang main remi, Mbah. Yen tukang main remi mlebu agama Islam ki wis pas. Sebab
Sahadate isih mengandung as. Oh iya. Ngilares asyhadu alla ilaha illallah nggih Mbah. Bener kok pinter. Ora nek kok pinter ning urak-urak bodoh. Nanging anu Mbah, apa? As wonten remi niku kan sang awan. As wajik, waro ireng, as waro abang, as riting. Lah niku teng Islam kok wonten mung syahadat tok. Ana meneh. Yen wong Islam kepethuk karo wong Islam piye? Assalamualaikum. Oh iya ning lono ya. Heeh. Nah, ingkang nomor 3, nek kowe kleru istighfar. Oh, astagfirullah. Hei, astagfirullah. Kula niki dungure kula niki. Kula nek nek medal lumbel niku ajeng kula uang eman-eman. Sebabe nek kula lamudin. Asin, asin. Kaya ngombe hirup. Sirup al-umlun. Ngoten niku. Kula mawon nek upil niku mboten nek kula guwak. Sebabe umpamane bonyok kula niku nyanyi ora asem kirangan uyah. Kula nyoplok upil mawon hendok niku nggih ahin-ahin, Wah. Oh, iya. Enggak. Wis kowe iki mlunga aja susah ndadak maju melu-melu. Nggih, Mah. Bengi kula menawi mboten dipun wastani loyalitas tinggi, ora apa-apa. Waton tumumpang ning bener, kowe belanono. Yen tumumpang nggon kleru, kowe undurana. Nggih. Nek kowe gelem mundur isih ana pangampurane Gusti Allah. Nggih. Kula niku nek sembayang sujudne angel, Mas. Sebabe lak kaya lirung ngoten iki. Aduh, anu nyan. Gara-gara hipilis niki kula makan ngaten. Mulane kula ngapmok mboten badhe nglonte malih, Mas. Hai, Mas. Oh, ngono. Nggih. Kuwi tenan saka tumus saka lairmu batinmu. Alah demi Allah, Mas. Kula niki pun mboten badhe royal malih. Malihipun inggih nuwun pangapunten peralatan kula saniki pun mboten tedas kaya ringin. Saniki atun sepalih. Mergane nol Mbah. Hai to maniku kan. Anggo nandes kula niki kanal kula pun mboten promosi blas. Lamun kula nyuwun pamit nggih Mbah, kula njeng mertobat mugi-mugi kula dipun paringi dalan ingkang sae nggih Mbah. Ya tak dong-dongaken mulya. Kakang Begawan Mayanaka Kadiparan wis padha mundur kabeh. Ora ana kang padha monggo mulya. Ayo cacal mengko ngenteni Arjuna ana tugas-tugas ingkang kudu dilaksanake. Ora mung sekadar nampa slongsonganing wagyu. Makutha Rama. Ayo padha ngumpul tabri sowan ning abyantarane. Sang Resi Begawan Kesapa Sidi. Ayo tak derake Kakang. Sang
ning kalangan atar pandamun jarak pinon mereka koneng surung sorote tanpa akan